utawa sengaja wong. Ora ana jedotane. Lah kono ki oke ngene rukun. Jam rasane iki. Yo enak cah. Lah aku kene anu tak suruh. Yo enak wong aku wis linggohan kene jam-jaman aku ket jam piro mau karo duit diambil barang aku iki. Heeh. Lah dadi riwayate kepiye aku karo duit mau ngerti. Jarku kan ndelok campur sare. Nang ndi? Nang aku.